Konten lagi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabar guys? Muga-muga di kesempatan kali ini semuanya dalam keadaan baik-baik saja, sehat-sehat selalu, dimudahkan segala urusannya dan dilancarkan rezekinya. Oke guys. Jadi di kesempatan sore hari ini, ini semangat-semangatnya aku ngonten ya guys ya. Jadi dek sore ini aku meh mindai barang-barang iki guys. Ya. Iki karo iki guys, iki ngebak-baki nggon ceritane. Dadine nek wayah nglebokke motor kuwi neng kene ora muat guys. Jadi gur kebek iki tok barang-barang iki. Biasane motore manggone neng kene iki. Iki meh arep tak pindahi guys. Den motore soh manggon neng kene. Lah, soalnya motore loro. Motore loro iki nek wis enek iki, engko sing siji dadak didaleke ngarepan. Kuwi repote nek ngetokne. Nah, jadi nek nggon pas counter kuwi nek esuk sing buka kan bojoku. Buka lawang kudu ngetoke motor, ya. Jadi begitu buka lawang kudu ngetoke motor. Lah aku kan rekoso. Soalnya bojoku nek ngetoke motor kuwi rada kangelan. Mangkane cukup neng kene wae motor loro. Terus nek buka counter rasa dadak ngetoke motor, ya. Jadi iki barang iki ya ora tau kanggo, ora apa jenenge, nggak perlu di sini. Jadi iki arep tak tumpuk neng kono neng gudang, neng cedeke mobil disimpen ya. Oh ta? Iki disimpen ya. Neng kene ngebak-baki nggon. Kowe ngewangi Pak ya? Oke, jadi iki arep tak lepasi kabeh pengkabelane neng mburi iki. Wah, ra ketok. Oke, iki tak salah kayak gini wae. Anteng nggak boleh ganggu ya. Kok nek ganggu tak jelokke Pak Gubernur kowe kok. Ya, main di parani Pak Gubernur. Iki lho Pak Gubernur. Minggirno, kowe nutup nih. Dilepas semua. Dicopot di kabeh. Ra ketok, guys. Diangak guys ya. Oke, jadi iki kabel-kabele spikone dilepas si kabeh, guys. Bleduke, guys. Bleduke. Sik tak anune sik iki. Kowe minggir iki nutupi no. Lho, iki bleduk tok iki lho. Aja ning kono. Kono karo Mas kono. Bleduk minggir. Oh, iya toh. Wah, abot ya rek. Oh, jadi goyang-goyang kuwi iki. Kok nek ambruk HP-ne kok malah pecah HP-ne kok malah. Ndelok piye to? Ndelok iki nang kene. Iki abot, guys. Aku njunjung dhewe ngono ora kuat iki. Oh. Jan ra anu. Iki kok nek ra diwangi tama ora enjoy iki kok. Ma, wangi, Ma. Ma? Tama. Wih. Mas Tama ngopo Mas Tama? Panggilan. Ayo ngewangi junjung iki sik. Iki kok kono sik iki. Jero kono. Oke. Karena ini sudah tak lepas kabelnya, tinggal ngangkat neng kono. Sih. Jadi meh tak pindah, tak lebok neng gini guys. Kose kita golek nggon dhisik.
Ternyata kene nggone ya urung siap, guys. Ternyata di sini juga tempatnya masih berantakan ini. Dan ono ember-ember, kerdus-kerdus. Tolong jikono sapu. Sapu. Mas sama aku loh. Oke, terima kasih Mas Dapi. Oke, di sini juga disapu dulu, guys. Nah. Mas Dapi, anu ya, diam ya, anteng ya. Oke, di sini tempatnya sudah siap, guys. Yuk, diangkat sih. Ini kursinya gini, kursinya. Pasang gini, guys. Ini nanti dah kameranya. Oh, yang mana? Sip. Yo. Sing iki sik, sing ireng iki sik. Oke, karena ini abot, guys, jadi kudu wong loro, nek ra wong loro ora iso. Ayo. Ngisor. Oh, abot rek. Hop. Iya. Sing kita ayo. Nek sing sitok iki rada enteng iki. Yo. Tapi ya wong loro sisan. Mbok sing tenanan lho gur nyunjung ngono kok. Ngadaan ngambekan guru enteng. Ada penyusu. Cul, salah ke. Sip. Sing cilik kae diangkat sisan. Oke, guys. Sudah 2 box terangkat. Tinggal yang kecil-kecil ini, guys. Ini kita satukan di sini, guys. Oke. Sudah. Besok. Saya Mas David diam. Jadi ternyata seperti ini, guys. Di belakangnya spiker ini banyak tersimpan sampah-sampah dan regetan yang di situ, kan. Nah, ini dolanane Dapi kabeh iki. Dolananku. Oh. Salah juga. Nanti tegesan apa ada kopi. Apa? Salah yo. Salah ya dibuat ning kene kowe iki jan. Ora tak buat ya. Oke, tinggal box yang ini, guys. Yang planner ini rencana mau tak pindah. Ini kita ya muat. Jadi posisinya neng kene. Plannernya mau tak pindah di mana ya? Atau mungkin ditumpuk kene sisan wae ya. Makene sisan mah iki dipindah kene sisan mah digotong kae mah. Mas sama. Kae digotong sisan. Iki tunjukkan saya iki. Wah, cepetan, Bre. Dok kira ngisor kene napa wong ngisor kene. Ayo. Juga. Ora ganggu bapak sik to. Bapak. Iki kabel copoten sik iki. Sing mburi iki lho. Iya. Oke, copot sik kabel iki. Untel-untel anak ya. Nyetrum piye to? Wong ora anu kok nyetrum kok ngendi? Mana tumbakku tadi? Iya, tapi ora apa-apa. Nyong ki copotan kok tak. Ayo cepat.
Aduh, nyetrum ya nih, sidik tapi. Oke. Wes nek iki angkatan dhewe kuat ta. Di sulai sik lho reget klambimu no. Sulai kayak Mas Tama. Wes. Junjung kok ke nggon sebelah kono ora apa-apa. Oh iya iki nek barang kok. Wah, jan empuk. Awas Mas, tapi minggir ndak kena, minggir. Ayo, ngulahne to aku iki sembrono to. Omahe ambrono. Wah, jan gotong kok. Ngulatne. Malah kok alasan wae, ngono ki ketok wong isore genah nek temboke no. Butuh melayu wae. Wes kayak iki sisan ora sah. Ayo, Pak. Sisan iki sisan. Amburi sini tegesan kabeh ngono. Tegesane sapa iki? Oke, tinggal ngresi. Mak, garek nyapu, Mak. Ayo, kita main permukaan. Minggir kita saponi sik kowe minggir. Iki kono jero bokon. Ini kabel-kabelnya digulung kabeh ya. Kursinya kali, ambil ke kursi Bapak, ambil ke kursi kan. Kursi merah. Mbok ora gludak-gludek tapi. Ayo. Kenapa istirahat? Iki dolanane sapa iki? Dijupuki. Kok nang tak gua lho iki. Ki apa iki? Iki nantangin iki lho. Intro stop, kok intro stop ndek sapa? Kuwi guaan aku kopi wis anu kadaluarsa kuwi. Iki sing iki sik kanggo apa sing ora apa? Pilih ono. Sing ora kanggo digua. Oh iya. Apa serok sama sih serok sama tak? Kuku iki enggak? Mabul-mabulnya ndi? Yo ora jenenge iki ngewangi kok kon ngladeni. Aku iki ora kon ngladeni kowe. Aku wangono ngono lho. Nek kon ngladeni iki padha-padha nyambut gawe kok. Nah, ngono lho. Nek resik ngono ya sing ngrasake ya sapa. Ngeyel kok dapet iki kok. Minggir. Iki beduwe ngantek sekilo iki. Kowe iki kayak kursine iku digeser ini dipisah. Yo maksudnya karpete kuwi lho dijupuk sik. Nyo. Di gua njaba kono. Ya sabunan iki tak guange.
Wes gak sapunen rasa ngomong ae. Halo Gias, aku naik panggung Gias. Enggak aku ya ijek enek kayu yang ngono barang ya. Bagus Gias. Bagus. Kowe aja lumpat-lumpat nang kono. Kok nek kowe keplengkang. Yo, sandale adine ketemu sing sitok wis tok iris-iris to. Ya wis no nyet gayane gur rusak kok kowe kuwi. Nek diomong ya gur ya wis ngono. Elek Mbak. Wis pading, guys. Wis longgar. Lagi kayu kita goleki pirang-pirang dina ya ketemune nang kene bae. Oke guys, konten resik-resik iki. Konten apa enenge, konten elek, konten yang tidak terkonsep ya ngene iki. Ditonton ya karepmu, ora ditonton ya karepmu. Niate apa jenenge ya iku daily vlog. Kegiatan sehari-hari tak syuting ini iki termasuk resik-resik ngene iki, guys. Ning jopo. Ya jenenge wong dadi konten kreator ya ora gampang. Dadi konten kreator gampang, dale kabeh do dadi konten kreator, do penuk-penuk, cepet sugih. Ya. Bojoku yang kemelamet mang tahun syuting rong tahun nampa bayarane. Besok bayaran tenan iki. Yakin. Yakin ngono lho. Ya, yakin ya? Yakin ta? Yakin. Oh iya. Pokoknya iki penting yakin. Yo, Mas Sapi junjung kursi iki, Jora. Ayo. Kowe kono. Rene diangkat rene kok. Diangkat ngene lho. Jauh ora jane iki. Rono lho. Nah, alah ngono utang atuk lho. Iki mak ngene iki sapunan sik. Kursi iki lho. Nggih, monggo. Ayah. Sik, teman iki sik. Aku kata dengan takar ini. Kok bapak Esa? Kok bapak Esa nyapu? Sik, ngir. Ya, enggak bapak Esa nyapu. Kata. Shopcase ora duwe shopcase. Shopcase tidak punya. Yo. Ya. 250. Iki dinggo lagi Kak. Apa iki? Iki segene nang ya. Oke guys, sudah kembali semula, wes harus longgar lagi. Longgar. Terus kena gua ada motor. Alhamdulillah cukup untuk hari ini konten kita pada sore hari ini. Terima kasih buat semuanya. Bye bye. Skose ora bye-bye. Ya syukur ngene iki kontene. Wes. Bye bye. Ayo nonton ya karepmu, ora enek sing nonton ya. Alhamdulillah. Wes pokoknya kabeh disyukuri alhamdulillah. Iya. Wes ngono ae. Tutup sih. Sehat selalu buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.